evening para pemirsa, ketemu malih kalih kula Agustina Novitasari. Wektu iki kula badhe ngaos pawarta gugur gunung. Pengabdian masyarakat ing Dusun Pakungan iki rutin nganakake kegiatan resik-resik utawa bakti sosial. Acuan kegiatan resik-resik iki kanggo ngresiki kalen-kalen utawa dalan sing ditumbuhi suket. Gugur gunung iki dianakake pada tanggal 3 Maret 2019. Sing dipimpin oleh Bapak Bambang. Dheweke percaya yen gugur gunung iki bisa gawe ngentrengake momotan. Mekaten pawarta wekdal punika kula nyuwun pamit. Pangapunten menawi wonten kelepatan lan saha tindakan ingkang kirang prayonggi.